niku ayo Mbak maam nanti kangen maam ngono lho Pak. Heeh. Terus sak niku ajenge tangklet jenengan. Kula niku sinden sinten ngoten lho Pak. Oh dereng tepang lho mare. Oh dereng tepang. Kat mang sore ki ora kenal Pak. Belas ya Allah Pak. Pak panjenengan bagus men to Pak. Brengos lho Pak. Jang. Hati-hati Pak Win anggere sinden wis wis ayo ndang digarap kok oh teteh wis kesuwen iku ilang iku mare. Iya ya Pak, iya sabar Pak, sabar. Hatine Bu Win ning jero karo tutuk-tutukno ngono. Nggih. Oke Pak. Nggih niki kagem piantun wonten wingking ingkang gawe wedang wau nuwun gending menika. Nggih, siap. Siap. Kang ati. Nggih. 500.000 ya Pak. Boleh boten Pak guyon. Karo kene ya ora. Ora siap kene. Ayo. Nggih, Kyai sepuh ki aja disuwuni arta ning disuwuni Pak? pangestu ngono lho ora. Yo, tak dongakne ae. Nggih. Dongane pripun Pak? Muga nanti paringi jodoh. Amin Pak, amin. Jodoh piye niku kalih wong lanang boros kok Pak niku. Waduh. Nah, kuwi. Monggo dipunaturaken kangen ning ati konjuk dumateng sedaya panitia. Yo. Sewing tuju welawasen kowe tungo pamit karo aku wong ayu pembudanku susah mung kangen siramu Bagus katresnanku rasane hatiku awakmu bawayanganmu ngeragiku hati Rino wengita anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani